jembatan kan mengkae. Kayak Gibran. Nah, si pojok kono Kaisang. Nek Mbah. Lah seneng Mbahmu. Mbahmu njopo Mbahmu? Tapi lek mutiara to. Aku lah anu ya kena sore nang kono kuwi nang cara Kene parkir parkir. Sing pundi wae? Iki lho batu iki lho batu nang tengah. Oh iki to. Mana alam kampung ya? Aku live. Warna biru niki tempat budaya ini kan kerapu. Niki kan biasanya panennya 6 bulan sekali. Sing duwe sapa, Mas? Mutiara niku sebelah mriku niku. Prabowo. Mutiara. Prabowo sing Pundi, Mas? ndi? Alah syukur muni. Pancen pateni ya. Oh, cek ngenah sampean ngerti. Manten mutiara. Endi lho praune diparani kuwe rono. Balik apa sudah? Balik ae, balik ae. Balik. Mas da praune diparani dhewe wedi ono parane. Pak enek RD nyisih malahan. Lah ya lek kalau nyisih rono kalau praune malahan. Iki ndak nyisih. Kabutnya datang ya nek kabut ya. Hujan. Mau hujan ya. Kabut ya. Kalau mutiara ada banana. Bayane nek film-film kan kayak colong-colong. Iya iko lho. Nek banana. Malah dulu kan melakirnya. Assalamualaikum. Kakak tahu, kakak botak. Moh rambut Yulian angkatan laut. Ya. Angkatan laut karo Pak Kentara beliau ngono. Pindah berlayar terus. Heeh. Nganggur, mau MT nganggur. Asik ya.